Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Sayyidina Maulana Muhammad ibni Abdillah. La haula wala quwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wal 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para kiai, para pinisepuh, para asatid ingkang kula hormati, dumateng kanca-kanca ingkang kula hormati, kita monggo sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. La yastakhirul wirda illa jahulun. La yastakhiru orang remehaken al wirda ing wiridan. Wa huwa utawi wirid al a'malu iku pira-pira kelakuan as-sholihatu kang bagus allati kang tu'marun kang ramehaken biha kelawan amal al aqwatihi apa pira-pira waktu wa tungkafula den cegah biha kelawan amal al jawari bu apa pira-pira anggota anil wuku'i saking tumiba fil makruhati ing pira-pira barang-barang den sengiti biya ta'ala ora to yen to nemen-nemeni bentuke istighfar niku ya napa istighfar niku musyawarah den gambaraken kelawan yen to nemen-nemeni ora nemen-nemeni sapa abet bihi kelawan warid wa yuhatiba lan orang langgengaken sapa abad ing ngatasi wirid illa jahulun angin sapa wong kang sangat bodhone. Ini jahulun niku termasuk di sigat mubalaghah. Maknane sigat mubalaghah niku kalimat yang menunjukkan arti sangat. La isim fa'ile jahilun. Dadose didadosaken sigat mubalaghah iki jahulun wong kang banget bodhone, wong kang banget gobloke. Nyuwun sewu. 5 krono barang fihi kang tetep ing dalem wirid minal ubudiyati kang ibadah lillahi ta'ala maring Allah ta'ala wal uduri lan rawuh baina yadai ing dalem ngersani Gusti Allah wa kana umilan enak-enakan bidriki kelawan dzikir ing Allah la yastakhiru wirida tidak akan tidak akan meremehkan yang namanya wiridan kecuali orang yang sangat bodohnya. Mungkin kita saderenge pengawasan sakniki kula panjenengan niku banyak menerima masukan saking kitab hikam. Bugi bahwasanya modelnya itu koyok-koyoke ibadah utawa mboten ibadah. Iku kalau sudah benturan dengan takdirnya Allah, pasti ibadah niku koyok-koyoke kalah. Senajana wis ibadah lek Gusti Allah niku ditakdir dadi wong elek ya tetep elek. Ini kan dari beberapa keterangan ingkang sampun kepungkur mungkin ada kesimpulan yang seperti ini, masih ya wis gak ibadah lek nek Gusti Allah niku ditakdir dadi wong ahli swarga dia tetep swarga. Bapak-bapak ibu yang kula hormati, dadi koyo-koyo model niku koyo gak aneh oleh. Itu mungkin ada dari depan itu ada pengertian yang seperti ini. Iki dipun jawab pertanyaan panjenengan yang berupa seperti itu. Mergane lek mengaji hitam niku lek iso aja pedot kuwatir keliru. Diaturaken la yastakhiru wirida illa jahulun. Tidak akan meninggalkan wiridan kecuali orang yang sangat bodohnya. Napa maksud wiridan? Sing dikarepaken kelawan wiridan iku al-a'malu sholihatu allati tu'maru bihal aqatu. Sing dikarepaken kelawan wiridan menika adalah amal-amal soleh yang dibuat untuk mengisi umur-umur waktu-waktu kita selama kita hidup wonten ing donya. Niku jenenge wirid. Dan wirid ini tidak akan ditinggalkan kecuali orang bodoh. Yang niku bodoh baru dia akan meninggalkan wirid. Lek tiang niku pinter tidak akan. Jadi boten terpengaruh dengan adanya
kepastian takdir kita ini atau masuk surga, apakah kita ini akan masuk neraka krana boten salat, tidak terpengaruh apakah kita ini masuk surga kalau salat, kalau tidak salat itu tidak masuk surga sama sekali, itu tidak terpengaruh pada kepastian takdir yang seperti ini. Mengapa demikian? Karena kita adalah hambanya Allah, yang mana hambanya Allah itu diwajibkan untuk beribadah. Wa ma khalaqna wal insa illa ya'budun. Aku ora bakal dadekaken jin lan menungso kecuali supaya mereka itu purun ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Ini ku perintah lah, perkara Allah itu akan mentakdirkan kita menjadi ahli neraka krana mboten ibadah utawa melanggar larangan, atau kita tidak masuk ke surga karena kita tidak sholat dan lain sebagainya. Ini sudah bukan urusan kita. Urusane kula kali panjenengan niku namung ibadah. Yang jelas kalau kita beribadah, Allah akan memberi upah dengan kita. Sing jelas kula panjenengan niku nglakoni wiridan mesti diwales nang Gusti Allah. Tapi sekalipun diwales niku kula kali panjenengan ojo ngarep-ngarep kuwalesan niku. Bah diwales ning Gusti Allah apa mboten diwales niku enggak ana urusane wis. Urusane kula panjenengan niku sing penting ibadah dhateng Gusti Allah. Dadi wiridan niku satu amal saleh yang dibuat untuk mengisi waktu, dan dengan melakukan amal soleh, anggota badan yang kita miliki ini bisa terhindar daripada mengerjakan sesuatu yang tidak diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau sesuatu pelanggaran. Jadi kula ngene sampeyan niku timbang gak ana gawene longgo-longgoan ana ning gerdu nyun sewu, wis omong-omongan suwe-suwe iso rasan-rasan ketimbang sampean rasan-rasan guyon karo kanca sing gak ketemu ujure, kadang-kadang kaya berlebihan lan dadi tukarane. Ketimbang sampean niku nglakoni barang sing wong gak ketemu paedahe niku nyun sewu, panjenengan niku lek atuk nglakoni amal-amal saleh ngene di omah lungguh-lungguh maca Quran. Lek wis panjenengan niku lungguh-lungguh maca Quran niku gak kathik niat, gak kathik apa panjenengan niku oleh ganjaran. Jelas oleh ganjaran. Lek sampean ana ndek kono enek ni gerdu ambek rasane jelas oleh dosa. Iki wis ketok ning moto. Lek wis ketok ngeten iki ya sampean milih sing apik ketimbang panjenengan milih sing elek. Ojo sampean niku memojok aku wis gak ibadah, gak sembahyang, gak poso, ketemu takdir Gusti Allah yang gak ketemu. Nah, ini namanya putus asa. Lah putus asa la ya'asu mirahillah innahu la ya'asu mirahillah ilal qaumil kafirun. Lah sing putus asa niku datang rahmati Gusti Allah niku adalah orang yang mengkufuri nikmatnya Allah. Lah wis kan panjenengan niku modele semboten ngreken nang ganjaran, gak ngreken nang dosa. Sing tujuane sing karena itu adalah haknya Allah dan itu tetap melaksanakan ibadah bagus. Sama nang maca Quran. Ketika maca Quran tiba-tiba anak-anak wong wali atau wali teman kon ahli neraka. Napa kon katene sembayang? Lho kon ahli neraka. Kon ahli neraka napa kon poso? Kon nyapa salat meneng mari. Nglakoni kelakuan sing elek-elek ae. Sak karepmu wis urip wong sampean wis ahli neraka. Kalau orang itu terkontaminasi oleh berpengaruh dengan ucapan tadi, akhirnya dia ini malah mandek nang Gusti Allah. Lereng. Kenapa kok lereng? Karena dia sudah tahu nanti akibatnya akan di neraka. Loh, lereng ngeten iki mboten nangsal. Tapi lek panjenengan niku tidak menggubris pada kata-kata yang tadi bahwa sampean iku termasuk ahli neraka, ahli swarga enggak ngurus. Sing penting awake iki ibadah nang Gusti Allah. Ngoten karepe niku. Dadi dengan kubu niku jangan sampai terbalik. Aku enggak ngerti enggak sembayang keliru malah sing apik wis enggak ngurus. Mau swarga babah, mlebu neraka ya babah, sing penting syariat tetap kita penuhi. Sembayang ya sembayang, poso ya nggih poso. Nang Allah ya tetep sing gati, nang menungso ya tetep sing gati.
iku sing paling apik. Dadi ibadah nang Gusti Allah iku bukan karena ingin swarga, tidak melanggar larangan-larangannya Allah, bukan karena takut kepada neraka. Kedua-duanya itu kita tepati jalurnya. Ibadah kita tepati, pelanggaran kita jauhi, larangan kita jauhi. Itu semata-mata hanya karena kita taat datang Allah Subhanahu wa taala. Ngoten sing apik. Dadi nek wong wiritan iku tetep dilakoni. Mergo nek wong tiang boten wiritan jere kriya mesone niku dianggep wong bodoh. Kok ana wong sakniki boten sembayang. Alasane krana masa sembayang enggak mesti mlebu swarga. Iku jenenge wong bodoh. Kok nek wong bodoh kok ora poso Ramadan. Alasane krana senajan poso Ramadan, ala awak iki wis pancen ditakdir wong nang neraka ya netep neraka. Lah wong sing duwe perasaan koyo ngene niku dan melakukan tidak sholat karena dhek niku wis nganggep bahwa sholat adalah tidak ada pengaruhnya sama sekali, itu jenenge wong bodoh. Ngopo wong ngoten ya? Karena kita dihubungkan dengan alat-alat yang lain. Ayat-ayat sing liya kan menerangkan wa mauallahu yuriduna hulmanil alamin. Allah tidak akan menganiaya kepada orang-orang alam semua. Man amilan sholihan, man sapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal soleh, wali nafsihi mongko utawi manfaate amal soleh iku bali maring awak dhewe ne man amilan sholihan fami nafsihi wa man asan alaiha Oma rabbuka bidzalamin abid. Dan barang siapa yang beramal jelek, maka dia akan mendapat madorot dari amal jelek itu. Amal api ya manfaatnya api dengan awake dhewe. Amal elek yo melaratine awake dhewe. Lho lek wis padha-padha balekne awake dhewe niki Allah tidak akan menganiaya otomatis. Lek sampean ibadah niku ku cara janjine Gusti Allah bakal menepati. Enggak mungkin Allah itu akan mengkhianati janjinya, ngoten. Lek jere sembayang, lek jere Allah sing sembayang, Allah tidak akan mengingkari ini. Salat, poso, sampai zaman akan diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Janjinya Allah itu yang seperti ini tidak mungkin dikhianati. Lah kok ana wong sing sembayang ae tetep ajek posone nggih tetep ajek tapi kok malah mlebu neraka, iku mungkin ada kesalahan lain yang dia tidak menyadarinya bahwa itu ada kesalahannya. Mula jadi tinggal wiritan iku sing apik terus. Amal-amal soleh, amal-amal yang baik selalu kita persembahkan kepada Allah. Baik yang langsung amal itu kepada Allah atau yang amal itu melalui manusia dulu, itu ditempatkan dulu. Soalnya mboten ngoten niku kalau sampeyan niku koyo enggak melaksanakan kewajiban. Lah wis gak nglakoni kewajiban, sampeyan tidak boleh meminta upah. Tidak boleh njaluk ongkos nang Allah Subhanahu wa taala. Niki cara syariate. Lho andai kata panjenengan wis sembayang wis kate mlebu swarga napa mlebu sakarepe Gusti Allah ngoten. Itu pedoman hati kita. Cuma yang jelas oleh wong niku nglakoni kebagusan nang Gusti Allah, dia pasti akan punya harapan untuk baik, untuk mendapatkan swarga rahmat Allah. Tapi bagi orang yang tidak melakukan amal soleh itu apa yang dia harapkan? Niku akti ae, cara akale koyo ngoten, lan cara takdire ya apa jere Gusti Allah. Napa maksude meremehkan wiritan niku? Bi'alla ya tananya bial. Boten merhatekna neng perintahe Gusti Allah, boten merhatekno teng larangane Gusti Allah, dan tidak istiqomah cara melakukannya itu menganggap enteng. Sakniki sembayang meneh mboten niku menganggap enteng. Winginane taun sing wingi poso ajek mulai tanggal 1 sampai tanggal 30. Sakniki wis gak poso. Itu namanya menganggap enteng. Lah sampean aja nganggap enteng ngoten. Lek nganggap enteng ngoten niku dianggap tiang bodoh nang tiang nang kitab hikam niki. Kalau kita menggunakannya dengan sebaik-baiknya, dan waktu kita ini pun akan menghancurkan kita kalau kita tidak menggunakan dengan sebaik-baiknya. Lho niku mergane
iku dirane wong kudu lek gak ben wiritan apa wiritan tapi dipekne enteng-enteng mawon. Mula kitab hikam niki mboten gak bisa dikatakan dong kitab hikam niki bertentangan dengan kitab fikih syariat yang ada, mboten. Lek ada wong mengatakan kitab hikam itu bertentangan dengan Fathul Muin, bertentangan dengan Fathul Qorib, itu dia tidak bisa mengkompromikan itu, nggak mboten lek dirase kula. Tapi mboten elek sing gak enek sing elek, apik kabeh. La yastakhiru dan ila jahul. Wong sing ninggalno, wong sing ngremehno wiridan iku adalah wong bodoh. Lah iki kene wis padha wae nek ngomong-ngomong bekeh niku. Napa bedane? Mboten wonten bedane. Sama itu semua sama. Imam Abu Yazid Al-Bastami radhiyallahu anhu niku ngecek sing jenenge wali. Wali niku enggak ada karo pengajaran sing hikam niki. Wong sing istiqomah, wong sing ajeg datang Gusti Allah. Udhahire nglakoni syariat kaya wingi. Batine pasrah datang Gusti Allah. Niku wali. Lah Imam Abu Yazid Al-Bastami niku suatu saat mendengar berita di sebuah negara itu ada orang yang terkenal dengan kewalian. Kabeh mriko ngani wali. Krono iki jenenge wali. Krono jenenge wali. Krono Abu Yazid Al-Bujagoni hikam, ulama tasawuf besar iku Abu Yazid. Jadi pengen weruh sak pira sih wong iku sing jenenge wali iku. Dinyangi nang Abu Yazid Al-Bastami radhiyallahu anhu ngejak santrine, ayo bayar tutuk ning daleme. Ternyata kiai niku pas tepak salat berjamaah. Krono tepat berjamaah niku Yazid iki jamaah, Allahu akbar, salam dintene ning jaba ning tengah niku didelok lingkae mawon kiai niku wau. Setelah dilihat ternyata dia mau keluar itu dari pengimaman ini ngengok nganan. Itu ning arah nganan. Dengan meludah ke arah kanan itu apa ya? Secara Bastami niku punya penilaian nulis santri niku. Wae mulai-mulai iki tutuk wali iki. Endi-endine wali ngerti nang hukum sunat. Sunat ini menungso niku nek itu ning arah kiwa niku sunate. Makro kan hukum lek ning tengen. Niki ngaten tok niki lho ya Yazid Al-Bastami niku sudah mengatakan bahwa orang itu bukan wali. Ayo mulai. Enggak usah salamane kowe iku jerene wali tapi kok ngitu arah tengen. Itu tok nang arah tengen niku wis bukan wali namanya. Apa maneh koyo tingkai salah, koyo syariat. Ya tambah duduk wali carane Abu Yazid Al-Bastami. Walaupun demikian Al-Bastami niku mboten ngelokaken. Mek dhek niku mboten mantep lek dhek niku seorang wali pada model yang seperti ini. Tapi lek jenenge wali niku nggih macam-macam tingkae, koyo sing wingi panjenengan ngaji niku. Koyo sing panjane api, enek sing ketoke elek, enek sing ketok melanggar perintah Allah, enek sing menurut nang perintah Allah, macam-macam. Itu seorang wali. Tapi elek apa utawa api, kita sebagai orang yang melihatnya tidak boleh punya keyakinan bahwa orang itu akan melakukan kemungkaran ataupun suudzon kepada orang itu. Itu sing mboten oleh niki lho tata krama niki tata kramane ndelok Allah sing elek kaya apa. Hatta ndelok wong ndelok arek bencong. Apa arek dikei lanang dadi bencong. Enggak oleh ngono. Menilai jelek itu gak boleh. Nek wong miso. Nek wong tukaran enggak oleh suudzon kalau panjenengan. Kalau mau melerai bukan suudzon tapi amal ma'ruf nahi munkar. Lek masalah curiga mau kita harus, tapi lek masalah suudzon kula mboten oleh. Dadi nek kula sampeyan niku ninggalaken wirid utawa ngremehno wirid iku dianggap wong bodoh karena wiridan itu mengandung arti, mengandung nilai ibadah tentang Gusti Allah. Nomor 2, wala huduri baina yadayhi. Jadi wong sing gelem ibadah niku hadir karo Allah Subhanahu wa taala sembahyang. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Lah kita itu menghadap datang Gusti Allah. Gusti Allah utur hati-hati kalau panjenengan niku nang Gusti Allah. Jadi itu keuntungannya kalau kita itu beribadah dengan bentuk yang khudur kepada Allah itu kemudian itu kita abaikan dengan hanya berpedoman bahwa ibadah kita ini tidak bisa memastikan kita masuk nang swarga. Ya rugi kalau sampeyan niku. Wong isine wong sembahyang niku khudur nang Gusti Allah. Atine sing khudur. Lah awake khudur karo Allah gak iso. Karena awake iki urusane barang dohir, hati tetap khudur datang Gusti Allah.
dohire ketok sendake pengadeg dateng ngulon maca Al-Fatihah, melakukan sujud, rukuk, itidal dan lain sebagainya dalam keadaan posisi ati kula panjenengan niku sedaya ngadep mantep dhateng Gusti Allah. Lah wis ngadep mantep Gusti Allah, apakah yang hal seperti ini kita abaikan? Ojo. Besok sampean niku mlebu swarga niku isine koyo niku, lek nikmat. Ning swarga niku sing paling gede niku hadir bareng Gusti Allah. Apa kita tidak ingin merasakan hal yang seperti itu di dalam salat? Wong sembayang niku isine hadir nang Gusti Allah. Dadi maknane niku kula aja sampean niku aja ngreken ning awake kula niku sampean aja ngreken apapun yang ada diberikan oleh Allah kepada kita. Baik secara langsung ataupun melewati orang lain niku aja direken. Kula sampean niku wis penting wiritan. Karena itu menurut perintahnya Allah. Enak-enakan kalau nyebut jenenge Allah bagi orang yang cinta kepada Allah. Yo enak ketimbang bisuan. Meso karo maca Quran. Enak andi. Seneng andi karo sampean meso karo maca Quran. Enakan sampean niku pengen seneng meso berarti sampean wong elek. Itu kalau sampean niku menilai sampean niku mboten sampean tak kandhani ngeten nek sampean niku nek senengan meso sampean awak sampean niku elek. Lek sampean niku seneng ngaji berarti itu cinta nang Gusti Allah. Karena apa? Karena orang yang mencintai sesuatu, mencintai Allah itu maka dia akan banyak menyebut asmane Allah. Enggak mungkin akan dikatakan orang cinta kepada Allah kalau dia tidak pernah menyebut nama Allah. Oh, iku ndak ono mereka enggak tahu nyebut. Lek ono nek wong sing enggak tahu nyebut nama Allah tapi dikenal di sebagai kiai tapi njero atine lisane mboten nyebut asmane tapi atine kerep nyebut asmane Gusti Allah. Tapi kita tidak bisa mendengar. Guys, enggak kamu enggak iso kalau sampean menilai oh itu urusannya hati. Wong niku lek cintane Gusti Allah niku maca Quran adem, maca selawat adem. Lah wong sing enggak seneng nang Gusti Allah, nek wong maca Quran niku miso risih. Sebab berbeken aku ngrungokne speaker, maca Quran diuni speaker. Itu adalah orang yang tidak senang kepada Allah. Lah lek sampean niku grebeken mergo ana wong muni Quran suara Quran yang nyanyi apa kok sampean nyanyian supaya kalau sampean kok seneng. Oh sehat sampean ngrungokno. Tapi ketika asma Allah dibaca melalui suara Allah supaya sing rada banget ki cuman loro ati. Yo niki ku nyuwun sewu iku berarti sampean enggak pati cinta nang Gusti Allah. Ojo dibolak-balik fakta niku. Kita peikam digawe kambing hitam untuk melakukan maksiat. Melecehkan perintah Allah, misu sakarepan ben diarani wali. Wali opo? Mboten kita fikam iku mboten ngoten. Wali anna ulan krana sak temene wirid yurisu. Itu akan apa wirid tasriyatan ing batin ing bersiakan ing ati. Wajal bala ing wari narik ing pira-pira nur wahya utawi anawari alwaridatun iku barang-barang kang tumeka. Dadi fatasafa ya apa mboten lah maring alwaridat almari adami an itinat utawa kepingin lah alwaridat ma'adami itina serta ora merhatiaken serta ora anane nemen-nemeni bima kelawan barang ya jeribukan narik apa maha ing waridat iku mil jali setengah saking kelakuan bodoh walahum kilan kumrum. Nah iki padha wae ini tiang sing ninggalno wirid niku tumurane wirid iku diarani wong bodoh. Krana wirid iku iso mbesareni ati. Zaman meneng-meneng astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim ya Allah ya Allah ya Rahim ya Allah ya Rahman. Itu kita biasakan membaca ini, kita zikir ning Gusti Allah, kita wirid, kita sembahyang, kita wudu. Iku iso nyebabno ati kula panjenengan iku bersih. Lah sama niku gak gelem beseni ati. Iku lha wong bodoh jenenge. Terlepas dari pahala dari Allah Subhanahu wa taala bahwa orang yang sholat, bahwa orang yang puasa, orang yang membaca Al-Qur'an, orang yang berzikir akan mendapatkan pahala imbalan swarga. Terlepas dari itu, wong sing ahli zikir ning Gusti Allah niku atine bersih. Lah nek wong gak gelem gawe ati bersih, gak gelem barang sing bersih ning ati padha koyo tiyang duwe klambi tapi gak gelem ngumbah. Sampeyan ngrasakno klambi ora diumbah. Ojo sik suwe gak diumbah petang dino apa rasane? Digawe terus apa wis apa-apa digawe tutuk ning kantor
Jadi kepala dinas kelamine kate diumbah seminggu. Yo sewu anak buaya ceng-ceng irungi. Bapak kepala dinas iki kelambine ora tau diumbah. Yo sewu. Ini kan lain. Ning kantor dalam keadaan nemu basin iku lek klambi. Apa maneh ati. Lek basine klambi itu wong iku lara krana irunge enggak kuat, tapi lek basine ati duduk kaya krana irunge kadang-kadang kaya ngerampok. Kerjaan ngerampok itu dilakukan oleh seorang manusia hanya karena alasannya satu saja, napa? Atinya kotor. Enek wong gelem bacok kancane, enek wong gelem mateni dulur padha Islame apa? Atine niku basa. Kok basa? Atine enggak tahu ndzikir ning Gusti Allah. Tidak pernah dikenalkan saking Allah Subhanahu wa taala. Enggak tahu dingin nglakoni wirid, nglakoni amal-amal saleh. Sing dilakoni barang-barang sing elek-elek tok, ngomong sing elek-elek tok, apa dene dasare sing putus asa. Sembahyang enggak sembahyang padha wae. Sebab iku swarga enggak mergo sembahyang lho. Keliru ngoten niku, mau tidak mau kita cara akal. Orang yang pengen kerasan nggih klambi sampean umbah sing bersih. Hati juga demikian. Ya sampean niku kepengin kerasan delok atine. Atine umbahan. Diapiki atine, kerasan. Lah, wong sing kepengin wong wis kandung ahli wirid niku iso berseni ati nomor padang ati. Lah wis padang maka akan berbuat sesuatu sing macam-macam. Ngoten ning parang wonten itu wali niku. Wali wonten ngerti ning kelakuane wong. Tak apapun itu yang ada yang akan terjadi suatu tahun sebelumnya dia wis ngerti. Napa kok iso ngoten? Krana dhek artine bersih. Lek artiku kesampean iku ya enggak paham. Aja sampai sing akan terjadi. Sesuatu sing bareng mari dilakoni rong dino niku wis lali. Apa? Atine kepetengan. Kakean maksiat datang ngarsane Gusti Allah. Akhirnya malaikat ya enggak kerasan. Lek malaikat enggak kerasan padha wae kaya biasa-biasa. Lah nek wong kepengin iso atine iku padang tapi dhek niku enggak gelem ibadah, enggak gelem zikir. Atine niku kepengin rawang nang Gusti Allah, tapi kelakuane enggak karo-karuan. Ya mbok masa keturunane sapa iku enggak kira iso. Oh, anake wong apik pamane, tapi kelakuane elek ya enggak iso. Bersine ati niku apa jere kelakuane sampean. Lek kelakuane sampean niku apik artine bersih, atine bersih niku wis padang. Lek wis padang niku iso sampean iso ya oleh ala waridat saking ngersani Gusti Allah. Mantar muga napa ingkang kula aturake saking pengaosan iki ing sama niku dados mengubah hati kita sehingga kita betul-betul menyadari bahwasanya di antara kita nikam yang ditune niku sangat berbeda. Ya sing digawe untuk lembak niku. Oke, sampun wonten intune nyuwun pengagungan pangapunten Allah ya kumal pamingkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.